Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno, gondo wesi kuning. Keprondasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki aku iki anak Semar. Semar ki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedhek. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Kena aku mulih omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Gelo. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora. Tukang pukule wis teka iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki? Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3.
Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten dan paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sriyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakri yen to menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutong etung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Dies. Kok tegel ya kataku. Asem kok metuke cape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dies. Lagi tangane saya gedhe. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. Oh, terus ambaran niku kula nesu, kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Lho, paman Sencaki. Anu ya, anu nggih.
Ngopo Paman Sendaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dis ngoten. Asem kok. Ora siap kula. lho nek siap wani po? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean iki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Bapak Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngono edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jebles kene mabrek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh sampeyan pripun to? Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan riko wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri Dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba mriki. Nek rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Nek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Ya guys. Wis gawe. Ing tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satria Wiratam Tama. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya.
Naming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku jebloske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek kejeglok. Ayo teratapan e. Ndarantosene iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duok ngono ra ya. Menjoto ora wis to yakin wae. Weh lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen nang jeron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kesma. Yang. Wah bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Oh, lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jejere. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Umpung meneng wae. Mau rapik. Jedel lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, ndak rantasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramrata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya.
Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Setyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godho wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Setyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Kejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur Setyaki. Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok Prabu kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katigdayan. Nun sewu nggih. Paman Garbaruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Setyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parat. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tak basanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon.
Asem ira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatut Kaca. Wajit. Bangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancat pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar nglumputke Gatut Kaca tak akoni. Aku kleru, ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Antarja iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatut Kaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong.